Sampeyan arep ngandalne apa to yunang donya? Ngandalne ibadah. Wong ibadah ya bolo-boloan ngono lho. Mriki pendak malam Jumat bapak-bapak yasinan disukani maem. Bar yasinan prayo ngeteri tangga kiwa tengen. Sing kok teri ora sing dik malam Jumat ngeteri sampean. Anak muni Bu mriku mboten diteri ta kono lho ora tau ngeteri rene. Kaya ngene mbok gawe nang akhirat. Teng dalem suara TV karo suara ngaji kata pundi? Lho, maca Quran karo maca WhatsApp sregep endi? Lho, lek kaya ngono ae ngisi kotak amal karo ngisi pulsa sregep endi? Wah, awake dhewe mek kaya ngene iki lho. Wih, Pak, lamun jenengan Jumatan ning sak panjenengan nek dhuwit 4 lembar, sak lembar 1.000, 50.000, 20.000, 1.000 sing dilebokne kotak amal pira, Pak? Tak peseni kalau enek kotak mubeng ojo pisan-pisan nglebokne dhuwit 1.000 ning kotak mubeng. Mergo dhuwit 1.000 gambare pati murang nggawa pedang. Wong nggawa pedang aja dilebokne kotak amal. Sing dilebokne kotak amal sing kumpukan kalau Pak Karno karo Pak Hatta 100. Mula dhuwit 100.000 kon dikei gambar kuplukan. Kuwi karepe Menteri Keuangan ben gelem saba masjid karo pengajian. Lah wong Blitar karo wong Kediri padha sing dilebokne kotak amal sing nggawa akhire dilebokne kotak amal mbacoki kancane. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi ahyal Islam bi ulumil ulama wa ahyal ummah bi nahdlatil ulama wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa qurrati ayunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam khatamul anbiya wa alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi adh-dhahirin ajma'in. Amma ba'd, para kiai, para ibu nyai, sesepuh bini sepuh, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh adat, jabat pemerintah, bapak ibu warga Nahdlatul Ulama Kecamatan Keras, segenap pengurus MBC, ranting anak ranting, mungkin rawuh pengurus cabang, segenap pengurus muslimat dalam segala tingkatan, berkenan rawuh Ketua PCNU Muslimat Kabupaten Kediri, Ketua PAC, Ketua Ranting Anak Ranting, berkenan rawuh Ibu Wakil Bupati Kediri, sekaligus Ketua Fatayat, Babinsa, Babin Kamtipmas, pejabat Muspika Kecamatan Keras, Pak Camat, Pak Danramil, Pak Kapolsek atau yang mewakili Bapak Kepala Desa, konco-konco panitia, konco-konco banser, konco-konco yang suka bikin konten, kontainer, Suhaya kemawon ingkang kula hormati, malam hari ini kita hadir di tempat ini tujuan niatan kita sami nggih punika ibadah. Mugi-mugi hadir kita mbeto faedah maslahah hasanah, mbeto kesaenan fiddin wa dunya wal akhirah. Shalawat ugi salam mugi tansah kunjuk wonten ngarsa dalem Rasulullah sampun mulang kita supados urip kita barokah, selamat donya ugi selamat wonten akhirat. Saking Selapura kawula sowan dipun dawuhi kapure sekedhik nambahi jangkepi genepi hajat panjenengan. Pengajian dalam rangka Harlah Muslimat NU ke-80 PAC Muslimat NU Kecamatan Keras. Kula niku ngaji kados bendina, tapi baru kali ini kula hadir teng acara Harlah Muslimat sing dienekne PAC, dan luar biasa hadirin malam hari ini menunjukkan kecintaan panjenengan datang Nahdlatul Ulama luar biasa.
Dan alhamdulillah hadir dua Sri Kandi hebat yang pernah dimiliki Kabupaten Kediri, Ketua Fatayat sekaligus Ketua Muslimat yang kemarin sempat bertanding untuk menduduki jabatan Wakil Bupati Kediri, tapi takdir Allah memilih beliau Ketua Fatayat. Pancen hidup niku bukan pilihan, urip niku dipilih nih Allah. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar ma kana lahumul khiyarah. Dan Tuhanmu lah yang menjadikan apa yang dikehendaki, dan Tuhanmu lah yang memilihkan. Maka lahumul khiyarah, tidak ada pilihan bagi manusia. Pancen sing milih nih Mbak Dewi jadi wakil bupati pancen Allah. Pancen sing paling sae Bu Mudawamah ora jadi wakil bupati. Itu pilihan Allah. Dan alhamdulillah mereka hari ini duduk satu kursi. Ini menunjukkan mereka seorang petarung yang hebat. Mereka tidak pernah punya dendam, luar biasa, Masya Allah. Kalau hari-hari ini panggil perempuan-perempuan hebat. Wingi ngaji teng Bojonegoro Ponorogo panggil Bupati Ponorogo. Wingi datang ke Kediri panggil Mbak Vinanda nggih. Hari ini Masya Allah panggil Bu Wakil Bupati. 3 Sri Kandi beberapa hari ini ketemu kula. Tapi sing nyangoni mek Bupati Ponorogo tok. Ora-ora engko dige ngene iki terus dunggah ning YouTube kiai kok ngomongne sangu. Kula niki mek seneng guyon aku ngono lho. Lho nggih. Memang bangsa ini pernah punya wanita hebat di zamannya, yaitu Raden Ajeng Kartini. Raden Ajeng Kartini wanita hebat yang pernah dimiliki bangsa ini, Pak. Raden Ajeng Kartini itu usianya pendek, 25 tahun. Raden Ajeng Kartini itu lahir 21 April tahun 1879. Sapa sing iso tak tukokne vario ngacung tet entek wektune 1879. Sedo 17 September 1904. Kartini usianya 25 tahun. Sampai hari ini prestasinya masih dikenang orang. Sopo gak kenal Raden Ajeng Kartini? Dari situ kita bisa menarik sebuah kesimpulan. Urip ki jane sing penting dudu umur. Urip ki sing penting prestasi. Banyak orang-orang hebat itu umurnya pendek tapi prestasinya sampai hari ini dikenang orang. Abai Gus Dur niku namine Kiai Haji Wahid Hasim. Niku umure 39 tahun. Beliau panitia perintis kemerdekaan Republik Indonesia. Bangsa ini so merdeka itu salah satu panitia nih Abai Gus Dur. Niku umure 39 tahun. Beliau yang menghilangkan sila pertama ada kalimah dengan menjalankan syariat Islam bagi pemeluknya. Karo Mbah Wahid kang ngilangi wis cukup ketuhanan yang Maha Esa. Itu 39 tahun jadi panitia perintis kemerdekaan. Iki ning kene anak umure 70 tahun jadi panitia balapan karung ya 2 tahun. Lho nggih. Panjenengan kenal namanya Jenderal Sudirman, umurnya 34 tahun yu. Dongge beliau punya metode perang namanya gerilya menyerang dengan tiba-tiba. Jenderal bintang 5. Hampir semua jalan protokol di kota besar niku jenenge Jalan Jenderal Su. Ya Allah umurnya 34 tahun. Tapi prestasinya dikenang banyak orang. Beliau perang paru-paru nih, beliau perang di Tandu karena paru-paru yang sebelah rusak, Pak. Sampeyan kenal ning Jakarta enek bandar udara namanya Halim Perdana. Niku umure 20 tahun, Pak. Beliau penerbang ahli teknisi kapal terbang.
mengambil peralatan perang teng Thailand, wangsul teng Indonesia, pesawatnya dibedil karo londo ceblok. Niku cah Madura, umurnya 20 tahun. Sapa gak krungu Halim Perdana? Wong sak keras apal karo lagu-lagu patriotik. Jadi wong Indonesia niku nate perang yung lokro, gak semangat. Akhirnya enek wong pinter nggawe lagu bertema perjuangan. Wih, wong sak keras apal iki. Maju tak gentar. Lu apal. Ayo jajal, sapa sing aran? Ndelok rapal ta? Limang juta. 5 juta. Kornel Siman umure 20. Sorak-sorak kabar gembira. Iki sing aran ya Kornel Siman juta. Sampai ning masjid-masjid NU ki, marhaban ya Nurul. Lho, ya ta? Raden Ajeng Kartini ki ya 20 tahun. Kartini itu sosok wanita hebat yang hari ini perjuangannya diterusne karo fatayat karo muslimat. Raden Ajeng Kartini niku duwe paman jenenge Raden Mas Aryo Hadiningrat niku Bupati Demak. Bupati Demak niku bupati sing seneng ngaji. Akhirnya satu hari teng pendopo kabupaten ngawontenaken pengajian sing diundang Mbah Yai Soleh Darat. Mbah Yai Soleh Darat niku gurune Mbah Hasyim, gurune Yai Ahmad Dahlan. Diundang teng pendopo Kabupaten Demak. Beliau menerangkan tentang isi makna tafsir dari suratul Fatihah. Mulai bismillahirrahmanirrahim sampai waladhdallin dionceki karo Mbah Yai Soleh Darat. Kartini mudah hadir di tengah pengajian itu. Setelah pengajian selesai, Kartini ki batin, aku lho diterangni isine Fatihah koyok ngene ademe atiku. Dahne aku lek diterangni isine Quran. Dahne yo. Akhirnya matur teng pamane, paman kula jenengan dugekne teng Semarang, kula pengen sowan Mbah Yai Soleh Darat. Saya punya satu masalah sing son jawab Mbah Yai Soleh Darat. Cendeke cerita didugekne dateng Semarang, sowan Mbah Yai Soleh Darat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lho Pak Bupati, nggih. Wonten napa sepindah silaturahim kaping kalih dugekne ponakan kula namine Kartini. Beliau punya masalah sing saged jawab panjenengan, piye nduk masalahmu? Mbah Yai pripun hukume lek enek wong duwe ilmu agama, lek enek wong pinter ngaji, tapi ilmune enggak dibagi dengan orang lain. Enek wong duwe ilmu tapi digé dhewe, ngoten niku pripun hukume? Dosa nduk. Wong ki lek duwe ilmu alumni pesantren kudu gelem berbagi dengan orang lain. Yai, kula nyuwun dhateng panjenengan jenengan terjemahaken Al-Qur'an dalam bahasa Jawa. Kula pengen semerep isine Qur'an. Gek sing saged nerjemahne namung jenengan, lek jenengan gak nerjemahne jenengan dosa. Menangis menurut biografi niku menangis Mbah Yai Soleh Darat. Sejak itulah Mbah Yai Soleh Darat nulis terjemah Al-Qur'an dalam bahasa Jawa. Dan ini menurut cerita belum ada se-Asia Tenggara. Ada yang dawuhne sak donya urung enek sing wani nerjemahne Quran di luar bahasa Arab. Karena apa? Rasulullah tidak pernah memerintahkan. Iki lho jenenge bid'ah iki niki lho. Kanjeng Nabi ra tau ngongkon kok saiki blokono barang iki ya maca Quran terjemah. Lah Kanjeng Nabi biyen ngongkon nerjemahne Quran. Mula aja titik-titik bid'ah, titik-titik bid'ah. Winginane ning Blitar nek geger perkara wong mantu nggih kembar mayang ngono ya geger. Lah besane iki wong Tulungagung oleh wong Blitar. Lah ngapunten besane niku wong Muhammadiyah. Lah besane Blitar niku diomongi, Pak, mengke lek mantu
ora sah digekne kembar mayang. Mergo nyapa Kanjeng Nabi kuwi nikah karo nikahne orang gawe kembar. Mulai ngono kuwi. Senengane nggih ganjel Kanjeng Nabi. Lek sampeyan kuwi nikahne anak nggih kembar mayang berarti ora manut Kanjeng. Ge urip ning donya ki panutane Kanjeng. Lah besane Blitar timbang kok Gemberah ya mek muni nggih. Ning batine ya sing mantu aku ya takdirku ta. Akhirnya dimantu nang Blitar direjakne digawekne kembar. Sing ngaji kula lagi dugi diomongi Pak Lukman tulung jeneng naturne kembar mayang niki besan kula ora setuju. Niku besan kula lungguh ngajeng ngapunten polisi besan kula. Ngapunten tulung agung. Tulung agung. Lah akhire tenan kula omong nih kembar mayange oleh apa ora? Sing mengingkil ya sapa? Wong Jawa ki lek berharap kebaikan seringkali diwujudkan dengan simbol. Biyen Bu wong keras ki lek meteng tuwek lek arep babaran senengane gawe simbol jenenge jenang procot. Nyapa berharap kepada Allah muga-muga lek babaran lancar mak procot abrocot abrocot. Lah saiki wong keras lek meteng tuwek ora tau nggih jenang procot akhire lek babaran operasi sesar. Golek wis duwe anak terus dislameti dikai simbol jenenge iwel. Iwel-iwel saka basa Arab walidain. Lah wong keras muni walidain angel wali dadi iwel. Alah enek to jenenge Mike Tyson iki kan asline jenenge kan Mat Iksan to kuwi. Wong Jawa kan ngono kuwi jenenge iki Mike Tyson asline Mat Iksan. Yen kula iki enek wong jenenge Markatab asline Umar bin Khattab. Kok Markatab ngene iki wong Jawa iki ngono kuwi. Ilate la Jawa. Lah iwel-iwel iso tembung walidain maknane wong tuwa loro. Nyapa cah lahir dikai simbol iwel-iwel sok lek gedhe harapane ben beneh karo wong tuwa lorone. Iki wong Jawa ngono kuwi. Oleh mati karo wong keras disedakoi. Dikai simbol jenenge apem. Apem iki saka basa Arab afun maknane ampunan. Harapane muga-muga sing mati dosane dinga. Enek kene wong mati dikai iwel-iwel ngono. Walik. Lah aku ganti bertanya, dalam Islam itu apa yang tidak punya simbol, Pak? Kula pengen. Sama nek dadi wong NU, duwe simbol apa? Bintang songo. Nyapa kok bintangnya songo? Simbol wali songo. Enek sing dawuh simbol Kanjeng Nabi, papat sahabat, papat imam mazhab genep songo. Enek gambare donya ditaleni tampar muga-muga sak donya melu NU ditaleni tampar ben gak ucul. Sampai nek Muhammadiyah duwe simbol apa? Matahari. Nyapa rasa langite pisan. Lah iki aku sing ra roh. Mergo aku wong NU. Dadi wong Muhammadiyah iki duwe simbol matahari. Coba sampean tanya, adakah Rasulullah dulu punya simbol matahari? Sampean tanya. Sampean berarti nggih simbol matahari itu bid'ah. Saudara kita PKS punya simbol apa? Bulan sabit. Saudara kita P3 punya simbol apa? Ka'bah. Nyapa gak sak Masjidil Haram pisan? Nggih napa nggih? Sampe nek wong PDIP duwe simbol apa? Banteng moncong putih. Nyapa ora gajah? Bahkan bangsa ini punya simbol jenenge burung garu. Nyapa ora burung emprit? Dulu sampai PKI itu punya simbol Pak apa Palu Warit. Kenapa ketika orang Jawa punya simbol kembar mayang kok kritik ini tidak ada ajarannya? Kenapa kamu sendiri juga punya simbol? Ojo ngono lah titik eding toh dadi wong iki. Iya apa rayu? Loh, lah nyapa toh? Kok ning masjid kene gambare NU? Nuduhne ning wong-wong lek iki masjide wong. Nyapa toh saudara kita iki nek duwe masjid dikai simbol matahari ben ngerti lek iki masjide wong Muhammad.
Nyapa ta wong Jawa lek ngrabekne anak dikai kembar mayang, wong-wong ben ngerti lek wong keras ki wong Jawa. Genah ta ora? Ngono lho. Lah nyapa dikai kembar mayang, ya muga-muga sing rabi kaya kembar mayang, kembar ki padha, mayang ki karep. Wong rumah tangga ki lek karepe padha rukun, muncul sakinah, mawaddah, warah. Lho wong ki lek karepe padha rukun, sing lanang seneng dolan, sing wedok seneng dolan, padha to? Ah, duit becek antek, ora masalah. Wong ge dolan wong loro, ya ta? Sing lanang kopro, sing wedok kopro, rukun. Ya Allah, sing wedok ki umbah-umbah seminggu mek dikum tok. Sing lanang roh ya ora nesu, mergo sing lanang ya. Sing wedok lek kurah-kurah seminggu mek dikum tok. Sing lanang ya ora nesu, mergo sing lanang ya. Ya Allah, sing lanang ki lek ndelek simpak ning meja makan. Ngene sing wedok ya ora nesu, mergo sing wedok ya. Lho iya. Sing lanang seneng pedes, sing wedok seneng pedes, padha to? Mendina jangan pedes, kadung mencret-mencret bareng. Jadi ora usah gampang titik-titik bit, enggak usah lah. Loh, nerjemahannya Quran itu tidak ada Pak di zaman sahabat. Akhirnya Mbah Yai Soleh Darat berani menerjemahkan Al-Quran dalam bahasa Jawa. Subhanallah, itu atas usulan wanita hebat jenenge Raden Ajeng. Akhirnya Raden Ajeng Kartini nikah angsal Bupati Jepara. Kok Bupati Jepara? Angsal Bupati Rembang, namanya Raden Mas Jaya Diningrat. Mbah Yai Soleh Darat krungu, akhirnya Mbah Yai Soleh Darat becek. Tapi orang becek gula beras mie, Mbah Yai Soleh Darat becek iki lenduk pesenamu wis dadi separuh. Iki tak jenenge kitab Faidur Rahman. Akhirnya sejak itulah Kartini seneng maca terjemah Quran. Sinau terus. Akhirnya menjumpai surat Al-Baqarah, Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minadh dhulumati ilan nur. Menangis Raden Ajeng Kartini. Karo Mbah Yai Soleh Darat diartikan Allah kuwi nulung wong-wong sing padha iman, ditulung saka dalan peteng nuju dalan padang. Raden Ajeng Kartini tersentuh, menangis. Aku sing biyen ora ngerti isine Al-Quran, aku sing biyen peteng saiki ditulung Allah dadi padang ngerti isine Al-Qur'an. Akhirnya kegembiraan atau kesenangan, ketenangan batin Raden Ajeng Kartini diringkas dalam buku catatan kecil, diberi judul Habis Gelap Terbitlah. Niku mundut sangka Quran, yukhrijuhum minadh dhulumati ilan nur. Mana lho yu? Jadi Raden Ajeng Kartini itu nyapa? Menginspirasi perempuan kon sregep ngaji. Jadi cita-citane Kartini iki ning sampeyan iki lho yu, kon ngaji ben kualitas keilmuan panjenengan ora kalah karo wong lanang. Sampeyan kon belajar bab salat ben salat ora kalah karo wong lanang. Kon belajar bab wudu, kon belajar bab poso. Jadi wong wedok iki kon sregep ngaji. Cita-citane Kartini iki ya muslimat fatayat kuwi lho kon sregep agar kualitas ndak kalah dengan laki-laki. Lho lek iso perempuan pinter akhirnya jadi wakil bupati, perempuan pandai jadi ketua PCNU. Ya ini cita-cita Kartini. Nah saiki dipleset nih jadi emansipasi wanita. Angger wong lanang iso, wong wedok kudu iso. Angger sing lanang, wong lanang bal-balan, wong wedok ya kudu. Lha iki ruwet iki. Angger wong wedok wong lanang iso menek wit kambil, wong wedok ya kudu iso menek wit. Lah ruwet to iki. Angger wong lanang tinju, wong wedok ya bukan itu cita-cita Kartini. Angger wong lanang pos kampling, wong wedok ya kudu jeleput kowe yu. Lah turu karo bapak-bapak ning pos kampling.
Kok karo gaple. Duh kere. Lha nggih. Hingga winginane teng Probolinggo diberitani teng TV. Enten wong wedok iki pinter nambal ban tergandeng niku lho Pak. Dadi wong wedok iki pinter nyepoti ban niku lho Pak. Lah kok karo TV iki diomongi inilah Kartini masa kini. Wah kowok kowe iki aku. Kartini masa kini panjenengan, Kartini masa kini panjenengan. Cita-cita Kartini iki wong wedok kon sregep Iki lho cita-cita Kartini. Bu. Ngaji nggih. Ngaji. Ben ngilmune gak kalah karo wong. Itu cita-cita Kartini ben jenengan tidak dalam kegelapan. Ben wong wedok ora mek ning kasur, dapur, sumur. Jadi cita-cita Kartini itu adalah panjenengan itu loh. Mula kadang kula pikir Raden Ajeng Kartini karo Mbah Hasyim, karo Yai Ahmad Dahlan iki gurune padha, Pak. Hebat loh Raden Ajeng Kartini iki. Andekan Raden Ajeng Kartini iki tenan cara umure dawa, kula wis ngeramal, wis mesti dadi pimpinan muslimat tok, Pak. Lho nggih pancen perempuan tuh hebat loh. Sampai Kanjeng Nabi dawuh al mar'atu imadul bilad, wong wedok iki cagake negara. Wong wedok iki cagake rumah tangga. Rumah tangga kula karo panjenengan kokoh, pokok maitah cah kokoh. Rumah tangga ambruk, lek wong wedok niku ambruk. Sing marakne rumah tangga rusak iki perempuan. Kanjeng Nabi itu memuliakan perempuan. Sampai Kanjeng Nabi dawuh, surga itu di bawah telapak kaki, mboten kaki bapak. Lah nyapa? Mergo kakine bapak nyelepor pecah-pecah. Lho saking mulyane wong wedok, surga itu di bawah telapak kaki ibu, Pak. Rumah tangga hebat apa ora iki tergantung ibuke. Mergo dawuh Kanjeng Nabi jenengan kuwi cagak. Hoi. Cagak. Cagak. Mulai bojomu takon sing ngajine musliman sapa Bu? Pak Lukman apa judule? Loh nggih. Pokok cagake rusa rumah tanggane ya. Loh nggih. Ngapunten ketua muslimat, kula niki meneliti. Nyapa to wong rumah tangga ki akeh sing bubrah, ngapunten, krana cagake gak ning omah. Nggih napa nggih? Aku gak nyindir sapa-sapa ndak. Mergo wong wedok lho, Kanjeng Nabi ki lek ndawuhe wong wedok ki cagak. Kira-kira lek ditinggal wong wedok ambruk apa ora? Mula cagak ki ning omah. Cagak kok nglayap ning ong-ong barang iki. Nyak opo? Nggih napa nggih? Mula sering tak atur nih Pak, kualitas ekonomi itu pada kita Pak. Ojo pada ibu-ibu. Iki cagak iki, mulai kok tinggal, lek ditinggal ambruk. Mula sakniki nuwun sewu kok sing wedok gak ning omah, tolong teleponan Mak Mulya kowe cagak. Lek sampe kowe gak mulih, aku golek cagak anyar iki kok. Mula sering tak atur nih wong lanang iki kudu pinter nyambut gawe, kualitas ekonomi iki kudu enek ning wong lah. Lho Quran wis dawuh kok kita itu diangkat karo Allah jadi pemimpin karena ada kualitas ekonomi kuwi lho. Mula dadi wong lanang sing sregep nyambut gawe. Aja mek ngumpulne layangan. Oh ngoten. Mengke wonten infak keliling. Nah, wis mulai grudel. Saya tak takoni, sampean duwe tangga loman karo duwe tangga cetil seneng ndi? Maneh kompak, sampean duwe tangga loman karo duwe tangga cetil seneng loman mergo jenengan cetil. Sampean iki lek duwe tangga loman lek sedekah ganjaran. Nggih napa nggih? Wong sedekah ngene wong loman ki ganjaran. Nomor loro dijoli. Mergo tanggamu loman mesti mergo tanggane nomor loro lek sampean sedekah ngene wong pelit siji ganjaran loro gak
Sampeyan eling-eling, lek gak dijoli kok sing ijoli Allah. Lek ngijoli Allah mesti luweh. Oh, mergo Allah sugih nek ra butuh. Urung percaya, sampeyan lho titip jagung sitok kok deleh lemah. Allah lek ngijoli ratusan jagung, cek ditambahi janggel. Krungu ora kuwi? Nah. Cek ditambahi apa neh? Klobot tambahi apa neh? Tebon tambahi apa? Sapa muni rambutmu? Rambut. Nggih napa nggih? Sampeyan aja arep-arep ning wong, arep-arep nang Gusti. Wis seneng ditangga luman apa cetil? Lho kok panggah to iki? Sampeyan lho titip kambil sitok kok encepne ning lemah Allah lek ngijoli dikai glugu. Bluluk, blarak, kambil, degan, janur, pondoh. Mula sampean iki arep-arep nang Gusti. Lah engko lek nek kotak mlaku sampean ngwehi mergo sampean gak dijoli, sing ngijoli Gusti. Wis, aja sampe gak ngiseni engko. Sampean kok lek sing ngijoli Allah mesti wis sing nggawa dhuwit lebokne dhuwit, lek sing gak nggawa duwene gelang tulung lebokno gelang. Kula iki enek sing wayahe kiyaine nyontoni, ngono ki enek lho, Pak. Lah aku rene iki ngaji yo, aku ngaji ra tau nggawa dhuwit. Heeh. Panjenengan itu hebat sehingga Kanjeng Nabi memberi penghargaan istimewa al-mar'atu imadul bilad. Wong wedok iki cagake negara, wong wedok iki cagake rumah tangga. Rumah tangga rasa apa ora tergantung jenengan. Mula jenengan iki aja nang dindi, jenengan ki teng dalem mergo jenengan mulai kok tinggal lu ambruk. Loh, orang-orang hebat itu karena apa? Lahir dari muslimat yang hebat loh. Nabi Nuh niku nabi, Bu, tapi anaknya nakal. Mergo nyapa? Bojone Nabi Nuh itu bukan wanita solihah. Mula duwe anak nuwakal jenenge Kanan. Fir'aun iki bajingan tengik. Saking suwene lek bajing sampai ngopeni bocah jadi nabi, Pak, jenenge nabimu. Karena apa? Karena garwane Fir'aun itu wanita solihah jenenge Sayyidah Asiyah. Bu, jadilah wanita Mula kula sering kali matur, lek pengen duwe anak apik ngapunten, muslimate kudu apik sik. Sampeyan iki lek pengen duwe anak apik, tenan ibuke kudu apik sik. Mergo 75% anak niku karaktere niru ibuke. Anake gampang melu ibuke apa bapake? Takon ana kae wong lanang enek sing mangku anake sitoke. Panjenengan punya kelebihan 3 dibanding bapak. Ketika Rasulullah ditanya, Nabi sinten sing kedah kula bekteni ibumu, lajeng sinten ibumu, lajeng sinten ibumu, lajeng sinten bapakmu, 3 banding 1. Mula jenengan iki lek nukokne sego pecel bapak ibuke 3 bungkus, bapake ibumu lagi bapakmu. Kenapa panjenengan punya 3 tingkat lebih tinggi di atas bapak? Mergo jenengan punya 3 hal yang tidak bisa dilakukan oleh suami. Siji hamil, meteng. Sing meteng bapake apa ibuke? Kayak napa muni, tapi sing ngetengi kan aku. Nomor 2, babaran, bapake apa ibuke? Nomor 3, menyusui, bapake apa ibuke? Mula jenengan ki tenan lek pengen duwe anak apik ibuke kudu apik dhisik. Gak usah ngongkon anak salat, pokok ibuke salat, anak insyaallah ya. Mergo anakmu iki gampang melu awakmu yo. Awakmu ngadeg ini, anakmu lak melu ngadeg salat. Mbok kon ngalih ya moh, ngalih. Lek gendang nyepak moh. Ibu salat ya, aku ya salat ya. Sampeyan Allahu Akbar, anakmu lak melu wah. Sampeyan maca Fatihah anakmu ya sampeyan rukuk sujud salam melu.
Jangan sampai ada muslimat fatayat tidak sholat, khawatir kita melahirkan generasi anak-anak yang tidak anaknya rasa kon nutup aurat. Pokok ibu nutup aurat, anaknya ya nutup. Lho tenan. Lho sakniki iki ruwet. Anaknya diterima TPK kudungan, malah ibu ndak kudungan. Enek apa ya? Malah ibu iki rambutnya dirimbonding, disemir. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Gawe kaos ketat, celana ketat, numpak sekupi, anaknya jilbaban brukut dipangku seleh ngarep tereng nang TPK. Masya Allah. Ibu lek ngangge lek lungguh rada degek. Akhirnya kaosnya munggah, celanane mudun. Akhirnya ketoknya tulisannya RP 2000. Sing harus dicontohnya anak ki lho apa? Bu, auratnya ditutup nggih. Sok emben ning Kecamatan Keras, rungokno. Lek enek kegiatan karnaval joget muslimat aja melu. Di Sawangana ora pan. Lho kok iso malah muslimat kok malah melu karnaval? Enek apa ora sing melu winginane? Wonge ya teka. Nggih kacamata apa ora wonge? Lho lek muslimat melu, lah terus sing dicontokne anak ki lho Akhirnya kok kejadian ning Blitar ibuke melu karnaval. Anake ngetokne ning mburi karo muni ibu pekok ibu. Bu, aja melu karnaval joget. Nak mates. Apa meneh pengurus ngono ki ya melu hu-ahuke. Ning kene enek. Ning melu hu-ahuke enek. Ya muslimat. Nah, ilah. Muslimat melu hu-ahuke. Aja miyok. Di Sawangana ora pan. Sapa to sing melu senam iki sapa to? Muslimat sing senam itu olahraga. Olahraga itu perintah agama. Tulung golek nggen tertutup. Aja ning pinggir dalan. Di sawang ora. Di Sawangana ora. Karnaval ning pinggir dalan, kaose ketat, celanane ketat. Nyapa tok nyawang ngunaan. Lho, gak nyawang aku to. Ngono kuwi jenenge selingkuh ngono kuwi. Melu senam melu tapi golek tempat tertu. Pakaiane ya nutup aurat mergo musli. Kok iso nggih kaos ketat, celana ketat. Akhire kodoke ketok mringis. Anaknya arep ning tibu odokmu lho. Karena apa? Panjenengan itu imadul bilad, panjenengan itu tiang rumah tangga, panjenengan itu tiang negara. Mula kula jaluk muslimat harus hebat, sehebat Raden Ajeng Kartini, ayu sing sregep ben uteke awake dhewe ditata karo agama. Para bapak ibu, kalau kita bicara hari ini berarti kita bicara ke NU-an. Karena sing diperingati muslimat nyapa awake dhewe kudu melu NU nggih. Urip ning donya ki kudu melu ulama, urip ning akhirat ya kudu melu. Awake dhewe ki ning donya butuh ulama, ning akhirat ya butuh ulama. Teng alam donya ki wong sing paling hebat ki namung kalih, Bu. Sampeyan eling-eling, wong ning alam donya ki fi hadzal zaman sing ampuh mek loro, siji wong tuane dhewe-dhewe. Sampean iki dadi wong tua hebat, sampean iki lek ndek wong tua berarti sampean punya orang yang hebat. Sampai Kanjeng Nabi memberi penghargaan ridallah fi ridal walidain wa suktullah fi suktil walidain. Ridone Allah didelen nang ridone wong tua, murkane Allah didelen nang murkane wong tua. Sehebat apapun anak lek wong tua gak lila, Allah yang melu mboten. Sampean dadi pejabat, dadi lurah, dadi camat, ngapunten dadi bupati, dadi gubernur, lek perlu ganteni Pak Prabowo dadi presiden, kok wong tua gak lilo, Allah melu mboten.
Ngapunten, mending dadi tukang golek rosokan, tapi wong tua lilo Allah melu. Ning alam dunya ki mek wong tuane dhewe-dhewe sing ampuh. Sampeyan dadi wong pinter, gelarmu tumpuk-tumpuk, profesor, doktor, insinyur, MSc, komplit sak WC-ne pisan. Tapi wong tua gak lilo Allah melu mboten. Mending gak digelar yo mek digelaran karpet lho. Tapi wong tua lilo Allah melu. Sampeyan dadi wong ahli sedekah donya muntek nggih bangun masjid TPQ Madrasah Diniyah. Santunan yatim piatu janda miskin ahli sedekah tapi wong tua gak lilo Allah melu mboten. Ngapunten mending nukokne dawet bapak ibuke entek 5.000 bapak ibuke lilo Allah melu. Wis entek uripe cekel wong tuane dhewe-dhewe. Sampeyan dadi wong ahli ibadah salat mesti jamaah deres Quran istiqomah tahajudan istiqomah. Bathuke ngecapi reng susun 28 ahli ibadah tapi wong tua gak lilo Allah melu mboten. Mending mijeti bapak ibuke suwine 5 menit bapak ibuke lilo Allah melu. Ngapunten sing sik wong tuwek tolong jaga dengan baik, itu orang hebat sing panjenengan miliki. Carane bekti karo wong tuwek sederhana, aja gampang gelakne. Mergo lek wong tuwek gelo Allah melu. Tembung sak tembung dihati-hati, sing jek wong tuwek dihati-hati. Mergo lek wong tuane gelo Allah melu gelo. Nomor 2, carane bekti karo wong tuwek aja pelit. Sampeyan lek itung-itung karo wong tuwek Allah genten itung. Lek sampeyan los karo wong tuwek Allah genten los. Konsep Islam lek pengen sugih lumano karo wong tuweke dhewe-dhewe. Nyaputen jenengan ekonomine kok uang lah karo wong tuweke pelit. Wis engko mulih pengajian, mboke diparani. Mbok, mulai sesuk listrik sing bayari aku. Wis ora usah mikir listrik pejari anakmu. Mbok, mulai sesuk melu warisan 5 sing bayari aku lek betok PN. Mbok, nyapa tun? Sampai ini jane makame saulan berasnya pirang kilo, malah mek 10 kilo tak cukupi. Lauk pauk pir tembok paling 1 juta tak cukupi. Lebaran gagah jadi anak, poso gagah. Mbok poso rasa mikir sahur buka pejari anakmu ki. Lebaran rasa mikir ki jajan kabeh meja 3 setel tak cukupi. Nyai iki sampean agemane 2 setel, bapak 2 setel. Nyai iki 15 juta kangge persiapan lebaran. Wer. Aku urung tahu kok. Bu. Lho saiki awake dhewe ekonomine angel mergo karo wong tuweke pelit. Omahe lho sanding wong tuweke malah ra tau masak, malah bendina ki mangan njaluk mboke. Ngono ki mulih nggo sak piring jangan sak mangkok dikene sing lanang. Wuh, kere kuwi kok. Bu. Beneh karo wong tuwane nggih. Nomor kalih wong sing paling hebat di atas bumi itu ulama. Awake dhewe urip ning donya butuh ulama, nang akhirat butuh ulama. Nyapa kudu melu Nahdlatul Ulama. Awake dhewe iki ning donya entuk perintah sitok kok ngene Allah ibadah. Lah ibadah niku tibane syaraté kalih, Pak. Siji kudu ikhlas. Ikhlas niku mek krana Allah. Ikhlas itu ndak butuh pengakuan kejaba diakoni Gusti. Sama niki lek ibadah rasa butuh diakoni wong, sing penting diakoni Gusti. Kuwi jenenge ikhlas. Sing berjuang nang NU rasa butuh diakoni wong, sing penting diakoni Gusti. Wong ikhlas ki inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil. Salatku, ibadahku, uripku, matiku mek butuh diakoni Gusti. Wis mulai ibadah aja digawe status. Umroh kok digawe status. Lagi di raudhah njaluk donga apa lur? Ben diarani bolak-balik ibadah jangan buat status. Wong deres Quran kok status ben diarani wong sregep deres. Lagi pengajian bersama Romo Rai Lukman Safi'i terus dikasih status ben diarani sregep.
Kuwi jenenge butuh diakoni wong, Pak. Lek butuh diakoni wong, ora diakoni Allah. Hari ini penyakit ini menjangkiti semua kalangan. Nggih napa nggih? Wong ning omah sepeda motor ora gablek lho kok foto ini sandingi Pajero to. Terus dikek status ben diarani wong profile rangkul-rangkulan karo sing lanang. Ben diarani keluarga sakinah, mawaddah, warah. Padahal bendina gemberah. Lagi di rumah makan ayam goreng wong Solo Kediri, padahal mek liwat tok terus foto. Bu, aja gampang habis status nggih. Apa meneh urusan iba. Mula wong lek gampang ganti profil. Iki ketok wong seneng butuh diakoni wong. Mula kula ki di HP ra tau ganti profil. Lah nyapa mergo ora iso ganti. Aku yo ora tau habis status mergo nyapa. Nah itu. Bu, aja gampang habis status nggih. Terutama urusan iba. Engko gak diakoni Allah sama. Lha urusan bisnis monggo. Jual marning bisa menurunkan darah tinggi. Pak masalah. Sampeyan punya artikel baik, ge status tidak masalah agar orang lain mengikuti, agar orang lain sadar. Hari ini gara-gara status ya akeh wong konflik kok. Lah ning Blitar winginane geger mantune karo maratuwane. Lah mantune iki jek melu maratuwa. Lah kok nggih status iki 3 kata yang sama. Sabar, sabar, sabar. Diwaca karo maratuwane tersinggung. Langsung maratuwane nggih status genten ora sabar minggatong. Ojo gawe status ya. Nek terutama yang nom-nom iki lho. Ini nek tuwek-tuwek niku ora kodak Android aman. Daya wong update status itu orang yang butuh diakoni. Oh, padahal hidup itu ndak penting. Sing penting diakoni Gusti. Lah lek sampean ibadah butuh pengakuan orang, wis saya pastikan Allah ndak bakal ngakoni. Ki sing arep tindak haji ora usah gampang update status. Nang sandinge Ka'bah foto terus dikirim. Hati-hati nggih. Mergo ibadah niku mek butuh diakoni Gusti. Bene sampean diarani wong wedok ra beneh, bene sing penting Allah ngarani beneh. Bene wong sak keras muding sampean, iki wong wedok karo sing bene. Toh nyatane sing adang sampean, sing umbah-umbah sampean, sing nyapu omah sampean, sing masak sampean, ngedusi anake sampean, ngeteri sekolah anake sampean, kurang piye dadi wong wedok. Jam 12 bengi dijawil, Dik, oke. Nek panggah diarani wong ra beneh bene, sing penting Allah ngarani. Bene Pak, sampean diarani wong lanang ra beneh karo wong wedok bene. Wong sak keras nuduh, wong lanang, kuwi karo wedok. Toh nyatane njaluk omah kok gaekne, njaluk motor kok tukokne, njaluk mobil kok tukokne. Kurang piye, njaluk klambi kok tukokne. Njaluk jilbab robani kok tukokne, robina kok tukokne, robuna kok tukokne. Njaluk lemari S1 pintu kok tukokne, 2 pintu kok tukokne, sampai ndak enek pintune kok tukokne. Mulai ikhlas ki penting. Njaluk gelang kok tukokne, njaluk kalung kok tukokne, njaluk binggel kok tukokne sak klintinge pisan. Saking sayange ning sing wedok, binggel dikai klinting. Karepe sing wedok metu ka omah, sing lanang panggah krungu klinting, klinting, klinting. Bene urip iki sing penting diakoni Gusti. Nah, ikhlas niku mek butuh diakoni Gusti. Wis, sing nomor 2 syarat ibadah niku kudu cocok karo tata carane Kanjeng. Salat kita itu betul karo salat kita itu sama dengan salat Rasulullah. Baca Quran kita betul, baca Quran kita sama dengan Rasulullah. Lah awake dhewe niku eruh
piye ngibadahi Kanjeng Nabi niku mek niru ulah. Kok enek lho wong muni ra NU-NU-an. Lha apa sampean iso ngibadah bener to? Wong awake dhewe iki ngibadah manut Kanjeng Nabi. Lah manut Kanjeng Nabi iki sing gawa ulah. Lho lek ngono ning donya awake dhewe butuh ulama, sok ning akhirat. Tidak ada perjalanan panjang ngalahni akhirat, tidak ada berdesak-desakan ngalahni akhirat. Tidak ada panas ngalahni akhirat. Sampe nek budal dhewe nang akhirat gak teko nggen. Jenengan ziarah Wali Songo budal dhewe teko nggen apa ora? Sampeyan tak kei sangu 5 juta, ziarah Wali Songo gak oleh takon sapa-sapa teko nggen apa ora? Sampeyan ngendangi dulure ning rumah sakit Dr. Sutomo Surabaya iki lho. Utawa mungkin ning rumah sakit Gambiran lho. Anu lho yo ning lantai 3 ruang anggrek nomor 16, budal dhewe, ra takon sapa-sapa, tak jamin mlebu kamar mayit sampean. Lho urusan donya lho kita ndak cukup dhewe, Pak. Apa meneh urusan akhir. Sampeyan arep tindak haji, sampeyan gak melu KBIH, kesasar sampean. Padahal ning Mekah mek 6 juta wong. Sampeyan budal dhewe. Tenan gak teko nggen. Lah awake dhewe iki sok nang akhirat kumpul wong sak alam donya, mulai Nabi Adam sampai Adam Malik, mulai Siti Hawa sampai Siti Keras. Lho lek sampean budal dhewe gak teko nggen. Lho ngapunten lho Mas Polisi, ngapunten. Sakniki sampean golek SIM lho budal dhewe ra lulus kok. Iya apa ora? Mosok liwat makelar iki langsung dadi ya. Lho ngapunten. Ini realita iki sampean. Lho sampean urusan donya lho ndak cukup dhewe, apa meneh urusan akhir. Lah Kanjeng Nabi dawuh, yasfa'u yaumal qiyamah salasah. Sok ning akhirat iki nek dijaluki nunut wong telu, siji ambiya, nomor loro sumal ulama, nuli ulama, Pak. Nyapa awake dhewe kudu melu NU. Sok ning akhirat iki ben disafaati ulama. Sampeyan arep ngandalne apa to yo nang donya? Ngandalne ibadah. Wong ibadah ya bolo-boloan ngono lho. Mriki pendak malam Jumat bapak-bapak yasinan. Disukani maem. Bar yasinan pra ngeteri tangga kiwa tengen. Sing kok teri ora sing dik malam Jumat ki ngeteri sampean. Anak muni, Bu, mriku mboten diteri ta kono lho ora tau ngeteri rene. Kaya ngono iki mbok gawe nang akhirat. Teng dalem suara TV karo suara ngaji kata pundi? Lho, maca Quran karo maca WhatsApp sregep endi? Lho, lek kaya ngono ngisi kotak amal karo ngisi pulsa sregep endi? Wah, awake dhewe mek kaya ngene iki lho. Wih, Pak, lamun jenengan Jumatan ning sak panjenengan nek dhuwit 4 lembar, sak lembar 1.000, 50.000, 20.000, 1.000 sing dilebokne kotak amal pira, Pak? Tak peseni kalau enek kotak mubeng ojo pisan-pisan nglebokne dhuwit 1.000 ning kotak mubeng. Mergo dhuwit 1.000 gambare pati murang nggawa pedang. Wong nggawa pedang aja dilebokne kotak amal. Sing dilebokne kotak amal sing kumpukan kalau Pak Karno karo Pak Hatta 100. Mula dhuwit 100.000 kon dikei gambar kuplukan. Kuwi karepe Menteri Keuangan ben gelem sobo masjid karo pengajian. Lah wong Blitar karo wong Kediri padha sing dilebokne kotak amal sing nggawa akhire dilebokne kotak amal mbacoki kancane. Wis awake dhewe melu ulama melu NU niku lho insyaallah bareng. Ngono kok wani gak NU-NU-an, gak muslimat-muslimatan. Iso budal dhewe piye nang akhirat sampean? Yo. Nderek NU itu nderek ulah. Awake dhewe iki masyaallah kula nembe maos niki lho, Pak. Enek wong muni ngene. Urip ora usah melu ulama. Urip ora usah melu ustad, urip ki melu Quran karo hadis. Ki sing nulis iki jenenge Tugiran apa sapa niku. Lha kowe apa iso to maknani Quran karo hadis to ran aku ya ngono. Lho nggih to. Rumangsane wong iki lek melu NU ora melu Quran hadis, justru melu NU ki awake dhewe ku melu ulama. Mergo sing paham Quran hadis niku
Ngono lho. Kita tuh harus kembali ke Quran hadis, ndak usah ikut NU, ndak usah. Lah kowe iki apa iso budal dhewe to? Wong enek wong lho maknani Quran ngawur. Innama yahsallaha min ibadihil ulama. Dimaknani sapa kok wedi karo Allah diarani ulama. Ngawur gitu. Sapa kok wedi karo Allah diarani kok enek kucing wedi karo Allah berarti kucing kuwi diarani lho kak ruwet to. Enek tukang becak pokok wedi karo Allah kuwi diarani maknane sing wedi karo Allah kuwi mek ulah. Walik to lek maknani, gak ngerti perabot kasar. Lha ngono ki ya maknani Quran. Ngono kuwi ya duwe jamaah, ya Allah. Muto melu NU ki slamet yo. Yo. Esuk ning akhirat didhawuhi Kanjeng Nabi, yuhsarul mar'u yaumal qiyamah ma'aman ahabba. Wong ki besok nang akhirat dikumpulne karo sing disenengi. Kok sampean demen karo NU berarti demen karo ulama. Lek demen karo ulama sok ning akhirat kumpul karo lek awakmu demen karo selebritis sok kumpul karo selebritis. Akhirnya ning kono ora teko nggen mergo awakmu dikek alamat palsu. Akhirnya ning akhirat kemana? Awakmu lek demen karo selebritis sok ning kono gak teko nggen mergo mek dijak maju mundur. Ulama ide melu ulama mergo dawuh Nabi sok ning akhirat sing kena dijaluki nunut iki ulama. Kula kagungan kitab namine An-Nawadir, Pak. Teng mriku diceritakne. Besok ki teng akhirat enten wong niku gelantungan ning jembatan penghubung antara surga dan neraka. Siratal niku ning isore neraka. Dhek gelantungan grucekan jembatan niku meh ceblok nang neraka. Niku sing cerita Syekh Syihabuddin Al-Qalyubi wonten kitab namine An-Nawadir. Ketika ada ulama lewat sing meh ceblok ki bengok, "Ya fulan, aghithni, yai, jenengan tulungi kula." Akhirnya ditoleh, "Ya rajul man anta?" Sapa awakmu? Langsung muni, "Ana min jumlati asdiqaik." Kula niki bolo jenengan. Kula niki sering mirengaken pengajian jenengan. Kula niki demen karo jenengan. Kula niki NU. Kula niki melu jenengan. Ya Allah sampean. Ketepaan sing glantungan nggih seragam muslimat. Langsung apal kiai niki. Ya Allah, ketok iki pengurus anak ranting. Duduk ranting, anak ranting. Akhirnya kiai ini dawuh, "Ya Rabbi sadiqi. Gusti, kanca kula badhe ceblok, penderek kula badhe ceblok. Jenengan tulungi Gusti." Akhirnya Allah nimbali malaikat teh nek wong arep ceblok. Nek dungane kiai, dungane ulama, unggahno. Akhirnya diunggah nih. Kuat teng jembatan dirangkul kalih ulama, akhirnya mlebu swarga karo ulama. Iki lho tujuane melu NU iki lho, Pak. Awake dhewe arep ngandalne apa? Bu. Nggih napa nggih? Wong gelem becek mergo ketumpangan kok. Iya apa ora? Arep banggakne salat wis jarang jamaah. Kadang salat yo ngrasani. Wong maca Fatihah lho kok ngarepe iki rukuke ngepir karo jamuran. Lha kok muni walad dolin, lha kok atine muni sugih, omahe tingkat tuku rukuh ora kuat. Walad Lah nggih, kula niki mek sitok, Pak. Kula iki nyapa to? Kula iki demen melu NU. Mergo kula iki merasa ndak punya apa-apa, Pak. Kula iki mek nderek Mbah Hasyim Asy'ari, mek nderek Wawah Abdullah, mek nderek Mbah Yai Bisri, mek nderek Mas Sayih Jampes. Kula niki santri Jampes, mek nderek Mbah Dahlan, Mbah Iksan, nderek Mbah Abdul Karim, nderek Mbah Yai Jazuli Ploso. Mereka adalah kekasih Allah. Mereka sok iso nyafaati kula karo panjenengan. Jangan katakan ndak NU-NU-an kaya iso budal de. Wonten sunggaling kitab diceritakne. Besok ning akhirat enten tiyang badhe dilebokne neraka. Malaikat nuntun wong niku aja dikon nang neraka,
Allah pirsa. Kat arep go ngendi teng neraka Gusti. Aja sik jajal takonono biyen nalikane ning donya tau ndak pisan ngaji karo ulama. Lek tau batalno cancelen mergo tau ngaji karo ulama. Kang dalem malaikat samane biyen ning donya tau pisan ngaji karo ulama mboten. Piye Kat? Mboten Gusti. Sing nomor loro. Jajal takonono ning donya biyen tau ndak pisan mangan sak majelis karo ulama. Lek tau batalno mergo barokah tau lungguh sak majelis karo ulama kuwi padha karo lungguh karo kekasihku Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kang sampean biyen tau pisan mangan sak majelis karo ulama mboten. Piye Kat? Mboten Gusti. Takonono sing nomor 3 tau ndak pisan biyen ning donya salaman karo ulama. Lek muni tau batalno mergo barokah tau salaman karo Kang sampean biyen tau ning donya pisan salaman karo ulama mboten. Mboten Gusti, biyuh. Wis sing terakhir. Takonono sapa jenenge? Engko lek jenenge padha karo jenenge ulama, cancelen, batalno. Barokah duwe jeneng padha karo jenenge. Ditakoni, "Kang jenengmu sapa?" Jansen. Lho kok jenengmu Jansen iki piye? Nalikane ibu meteng kula niku bendina nukoni jajan, karo jajan ki seneng. Akhire kula dijenengne Jansen, artine karo jajan. Kula jenengan nek jenenge anak aja berdasarkan sejarah. Woi, krana ibuke seneng jajan, anake lahir lanang disenengne. Krana bapake sopir, anake lahir lanang dijenengne Randy, artine leren ning endi-endi. Krana pas babaran ibu iki pas ndelok TV, anake lahir wedok, akhirnya dijenengne Novi, artine nonton. Sepurane Mbak Novi, sepurane. Akhirnya kon golek ikat malaikat golek ana kiai sing jenenge Jansen, gampangane ngoten. Akhirnya ning Timur Tengah digoleki kiai sing jenenge Jansen mboten enten. Mboten enten. Akhirnya digoleki ning Eropa, Afrika, gak nemu. Piye Kat mboten enten. Nek mung goleki ning di teng mriki golek ana ning Asia Tenggara. Ning Asia Tenggara nek negara jenenge Indonesia, kuwi mayoritas penduduke muslim. Akhirnya digoleki nang Indonesia. Nek kiai jenenge Wahid Hasyim Asy'ari, Mbah Hasbullah, Mbah Bisri Samsuri. Enten kiai namine Mbah Abdul Karim, Kiai Marzuki, Kiai Makhrus, Kiai Idris, golek neh Mbah Yai Jazuli, anek Yai Hamim Jazuli, Yai Jainuddin Jazuli, Yai Nurul Huda Jazuli, anek Kiai Abdul Malik, Kiai Muhammad, Kiai Ihsan, Kiai Dahlan, goleki neng Blitar anek Mbah Yai Yasin Yusuf, Mbah Yai Harun Ismail, Mbah Yai Azizi Hasbullah, goleki akhirnya enggak nemu. Piye Kat mboten enten Gusti. Sapa ae niki jenenge lha kuwi Kiai ampuh. Golek ana kiai sing ceketer ter. Mboten enten Gusti. Elek-elek kiai paling ceketer enten teng Blitar namine Kiai Lukman Syafi'i. Niku elek-elek kiai ini. Akhire tenan golek jenenge sing padha karo jenenge kiai mboten enten. Akhire dituntun mlebu neraka, Pak. Meh mlebu neraka. Teng kitab niku critakne. Lah kok ditimbali karo Allah. Kat aja kalebok ning neraka. Enten apa Gusti? Tibane cah kuwi duwe kanca. Sing kancane iki demen karo kiai. Mek gara-gara duwe kanca, kancane demen karo kiai, demen karo ulama, niku sok dibatalne mlebu neraka. Jenengan ora trimo demen karo ulama, mboten trimo demen karo kiai, tapi jenengan ikut ulama, ikut Nahdlatul. Berbahagialah, berbanggalah awake dhewe melu NU niku manfaate donya, melu NU manfaate sampai teko akhir. Jangan katakan tidak NU. Mula sok mben lek ning kene nek program Kartanu melu wae. Aja sampai muni ngene, "Lah gawe apa? Wong ora kena gawe nyilih BRI ae." Lho kiai iki lek gawe program kok manfaate donya gak penting, sing paling penting nang akhirat. Kula khawatir sok ning akhirat Mbah Hasyim Asy'ari gawe terop gedhi rupane biru gek diumumne sapa sing tau melu aku
saiki kumpul nang kene tak syafaati. Lah tibakne panitiane ibu-ibu ki kok ketua muslimat. Akhire jenengan arep mara, arep ning ndi yu melu ning terop, di kartanu apa lah, ra duwe melu amak lampir kono. Bu, derek NU nggih, derek muslimat nggih, terus ngaji nggih. Itulah cita-cita perempuan hebat jenenge Raden Ajengkar. Pun para hadirin, itu yang perlu saya sampaikan. Awake dhewe sekali NU tetep derek ulama nggih, derek NU nggih, derek kiai nggih, wis ora usah mikir sing dhuwur-dhuwur. Pokok sing penting PAC keras jalan, wis selesai, ranting jalan selesai. Hari ini kita diuji karo keadaan yang di sana terus gemberah dan gemberah. Panjen ngapunten para hadirin, panjen NU ki kudu dicekel karo figur yang punya akhlakul karimah. NU ki wis dicekel karo wong-wong sing seneng dolanan politik ini berbahaya. Nggih, nggih napa nggih. Wis didongakne muga-muga sing ning dhuwur ndang selesai sehingga ke depan NU menjadi lebih barokah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Saderenge didongani niki enten kerdus mlaku. Bu, diseni nggih. Wis sampeyan niati krana demen karo NU. Monggo. Ayo Mas, Mbak, sapa sing saged selawatan? Sallallahu